Kabupaten Pati ingkang rinduga sagunging kehormatan, panjenenganipun Bapak Eko Susilo dalah sedaya PPL ingkang wonten wilayah Kecamatan Pati yang saya hormati, para lenggasane Kakung Sumarwono Putri, kanca tani ingkang kula tresnani. Nyuwun dipun keparengaken kula matur ingkang angka sepindah, sowan kula wonten ngarsa panjenengan sami wonten aula BPP Pati menika minangkani pamundhutipun Ibu Tuti. Sageta kula berbagi pengalaman, sinau sesarengan kalih panjenengan ndamel biosaka. Namung saderengipun kula matur ingkang kathah, wancine iki Jumat. Kira-kira niku nek ndongeng mulai awal sampai cara menggunakannya niku wektune rada dawa. Kira-kira upama acarane iki rampung jam 5 sore ngoten, jenengan sanggup napa mboten? Mboten sanggup, Pak. Sanggup. Jenengan pripun, Bu? Upama kira-kira rampung jam 5 sore? Mboten sanggup. Namun kira-kira mau nggih. Kadang-kadang yo, kadang-kadang ora. Rencanane menungso ngoten niku, kadang-kadang yo, kadang-kadang ora. Sing mesti kelakon niku rencanane Gusti Ingkang Maha Kuwasa. Ngoten nggih, Pak, Ibu, nggih. Guyon ben rada lirek. Kepareng nepangaken, kula Suwardi saking Bumiharjo, Kecamatan Rino. Pendamelan kula tani, buruh tani plus buruh bangunan. Nah, sekolahnya sing apik kabeh nggih. Wis penggaweane tani, nyambi buruh tani, yo nyambi kuli bangunan. Nah, sekolahnya sing apik kabeh. Tapi kula syukuri. Syukuri napa? Nyatane tani buruh dijondokan kabeh dijawab. Tani buruh ora sing kurang. Drijine iki butuh 10, tangane yo kena diobahno. Angger tangi turu niku pun seneng kula, angger disambekan apa iso diobahno ngoten niku pun seneng. Ngoten, Pak, nggih? Mbok menawi kula lan panjenengan sami nasibe meh padha, mek beda-beda ae. Setiap saat, setiap waktu, setiap tahun mesti uyung-uyungan ribut masalah omo, masalah suket, masalah obat, masalah pupuk, masalah rego panenan. Nggih napa nggih? Biasanya itu masalah omo, masalah penyakit, masalah suket, masalah pupuk, masalah obat-obatan, masalah rego panenan. Sami janjane. Tapi wis yang ini kok gak iso diudari, iki janjane pripun? Masalah niki mboten saged diudari nek jenengan mboten saged ngudari piyambak. Karena banyak kepentingan ketika jenengan iki dimanfaatkan. Banyak yang punya kepentingan untuk memanfaatkan petani. Petani selama ini selalu menjadi objek. Ini napa nggih? Nggih napa nggih? Selalu menjadi objek. Ngerti nek suket jadi masalah yo terus metu macam-macam produksi jenis herbisida. Nggih. Ngerti nek petani butuh kayak insektisida, pestisida, macam-macam jenis pestisida. Mereknya macam-macam, anggerane produknya bakule ning ngomong ya pintere kaya sing gawe. Nggih. Lah, apa sih niku nek pas panen niku lho. Kok hari sing beras mudun lah, sing dele mudun, sing tempe ora payu, sing tahune empuk, tempene bosok. Lho, ngoten kok bentang-bentang nggih. Lah, masalah niki mbok menawi saged diudari nek jenengan mempunyai kemauan yang kuat untuk menghadapi masalah niki. Dari mana? Dari cara menurunkan biaya produksi. Dengan cara menurunkan biaya produksi, mbok menawi sisane panenan rada luwih. Caranya pripun? Nggih ampun tergantung kalih gawean toko. Ampun tergantung kalih gawean pabrikan. Lamun pupuk ya aja tergantung kalih pupuk pabrikan, lamun pestisida nggih ampun tergantung kalih damel pabrikan. Caranya pripun? Mungkin nek masalah pupuk niki enten Pak Musleh menika saged damel pupuk organik, ugi pestisida nabati. Tapi niku boten wilayah kula, wilayah kula namung diutus ndongeng, berbagi pengalaman damel biosaka. Sampun wonten ingkang saged damel biosaka? Sampun? Dereng. Nek istilah biosaka ngoten sering mireng? Ah, misalnya jagong teng warung, napa teng ronda, napa teng kondangan. Biosaka niku napa ngoten lho, Pak? PSB niku napa? Oh. Nah, ngoten lho. Dereng. Nggih, dereng, Pak. Nggih. Barangnya sampun nate pirsa? Dereng. Dereng. Niki barangnya. Niki barangnya namanya biosaka. Napa niku, Pak? Nggih sedap. Kula kenalke barangnya mawon riyen. Niki namanya biosaka. Niki namanya nggih biosaka. Nyuwun ngapunten terus. Niki barangnya sampun wonten. Niki mboten didamel saking Amerika, mboten saking Israel, mboten saking Uni Soviet, mboten saking Cina. Ini semua petani, setiap kita bisa membuat. Bahannya mboten perlu diimpor, mboten perlu diimpor saking Arab maupun saking Korea. Bahannya ada di sekitar kita. Gampang kan nggih? Nah, sakniki nek jenengan badhe nganu kaji biosaka sementara ini ya, ampun kalih kula nggih, Pak, nggih. Mungkin nek tangkep ampun hal-hal yang sifatnya ilmiah. Mboten nyandak, kula mboten nate mangan sekolahan. Kula niku tiyang desa, lahirnya teng ngisor Ndadah, ora tau mangan sekolah, cilike ning sawah sampai tuwa ya ning sawah. Dadi mungkin nek tangkep hal-hal yang bersifat ilmiah kalih Bu Diana mawon utawi kalih Mas utawi kalih Pak Eko. Nggih, kula tak dongeng mawon. Biosaka iku apa? Digawe saka apa? Carane gunakno piye? Manfaate apa? Namung ngerti mawon nggih. Biosaka itu adalah nama suatu produk. Kados Pusri, Petrokimia, Bontang itu kan nama produk pupuk ya. Sami, Biosaka itu nggih nama suatu produk. Nama yang dilabelkan pada ini. Lah, niki adalah hasil dari ekstraksi biomasa yang bahannya dari jenis tumbuhan liar. Biosaka itu dihasilkan dari ekstraksi biomasa dari tumbuhan liar dan remasan secara manual. Kok diarani tumbuhan liar? Soale ingkang didamel menika tetukulan ingkang boten sengaja ditandur lan dirumat. Gulma liar, contohnya alang-alang, suket kebu-kebunan, glintingan, lamuran, minjangan. Niki nek teng Bumiharjo diwastani patik Jawa. Nggih. Anting niki sambiloto. Intinya setiap tumbuhan liar bisa dibuat biosaka. Intinya ngoten. Nggih, kula lajengaken, nanging ada SOP-nya. Ben gampang dipahami, menawi dipun keparengaken kula tak nyambut istilah teng ilmu fikih. Jadi enten wajib, enten sunah. Niki namung nyambut mawon nggih. Kersane gampang dipahami. Ada syarat wajibnya yang tidak boleh dilanggar ketika memilih bahan untuk biosaka. Nek dilanggar kuat. Ngoten ya. Syaratnya, bahan yang kita ambil adalah tumbuhan liar yang bebas dari serangan hama dan penyakit. Wajib nih, nek jenengan langgar kuat, biosakane ora dadi. Hasilnya gulma yang bebas dari serangan hama dan penyakit. Kula kinten panjenengan sampun paham gejala serangan penyakit niku napa tanda-tandane, gejala serangan hama niku tanda-tandane napa. Nggih, Pak, nggih? Wajib. Wajib yang kedua, gulma ini harus bisa mempunyai ketahanan hidup di segala macam cuaca. Udan, panas, ketiga rendeng, kuat urip. Kerendem banyu seminggu ya kuat urip, ketiga entak-entak setengah tahun ya kuat urip, tur ijo royo-royo. Ora kok nek ketiga kena panas sithik alum, kena banyu rong sewengi ae wis kuning. Kita pilih jenis gulma liar, tumbuhan liar yang mempunyai ketahanan hidup di cuaca yang sangat ekstrim. Nek cara gampangnya, udan, panas, ketiga rendeng, kuat urip. Wajib yang kedua. Wajib yang ketiga, minimal lima jenis tumbuhan liar. Wajib nih. Wajib pertama apa, Pak? Bahannya kedah bebas serangan hama penyakit. Wajib yang kedua, mempunyai ketahanan hidup yang luar biasa di segala macam cuaca. Wajib yang ketiga apa, Pak, Bu? Minimal jenis tanaman. Lah, sakniki sunahe napa? Sunah niki nek jenengan lampahi nggih amung kebaikan, nek mboten jenengan lampahi nggih mboten napa-napa. Tapi mosok jenenge apa tak kesol jenengan, nggih. Sakniki disunahkan mengambil jenis tumbuhan yang berada di lahan-lahan yang belum pernah dijadikan lahan usaha tani. Niki lampun saya. Beda nek jenis suket-suketan ini dengan pendhet saking sabin. Kenapa? Dikhawatirkan sudah terkontaminasi dengan atau terpapar dengan pestisida dan bahan-bahan kimia yang lain. Namun sunnah niku nggih. Sunnah yang kedua diambil dari lahan yang tidak ternaungi, betul-betul kena sinar matahari 100%. Tentak-entakan, misalnya teng pinggir jalan, teng lapangan. Ini kalau langkung saya. Sunnah yang ketiga, lebih dari lima. Semakin banyak jenisnya, semakin bagus. Kemarin menawi wonten ingkang badhe tanglet, kula tak ngopi riyin, nggih. Monggo jenengan nggih nunjuk. Bebas. Wonten ingkang badhe tanglet? Mboten? Nek mboten, kula lajengaken. Saiki perbandingannya piro antarane banyu suket karo bahane? Nek sak menten iki namine napa, Pak? Iket. Cobi sing gampil mawon nek ngeten iki. Iket. Saiket, saiket. Nek mbedodol ngeten iki, sak gendel. Tekam. Upami pinangge seteken cilik karo seteken gedhe ngoten mawon pripun? Nek seteken cilik niku jempol karo telunjuk nemplek. Nek seteken gedhe niku mbedodol ngeten. Sepakat? Sepakat seteken cilik karo seteken gedhe mawon nggih. Seteken cilik cukup dicampur dengan 3 liter air. Nek seteken cilik campurane banyu 3 liter. Nek seteken gedhe 5 liter. Sampun? Sakniki dari tumbuhan liar niku sing dipendhet napane, bongkote, tengahe apa pucuke? Ingkang dipun pendhet menika satu jengkal niku maksimal, sak kilan maksimal. Dari pucuk tanaman ke bawah. Maksimal satu jengkal. Setengah lebih bagus. Maksimal satu jengkal dari pucuk tanaman ke bawah, sak cengkang bagus, nek segemuk kurang sae. Nggih. Sampun? Sampun. Terus caranya piye gawe? Carane gawe nek pun ketemu bahane, pun ketemu ukurane, dilebetaken teng ember dengan ukuran air tertentu, terus dipijeti alon-alon. Artinya dipijeti kok apa padha karo dirembek? Boten. Dipijet kalih diremet niku beda. Nek diremet niku akan menimbulkan kerusakan dan rasanya ora kepenak. Tapi nek dipijet niku ndadekke rasanya kepenak tur boten rusak nemen. Dipijet teng jero banyu. Syarate bahane niki mboten pareng munggah sak dhuwure banyu. Harus selalu kecelung banyu. Nggih. Niki Pak Eko kersakaken. Pak Susilo nggih. Nek ngeten niki le motong carane piye? Wangsul teng SOP-ne wau, secengkang apa sekilan? Nek secengkang berarti ngeten. Nggih, Pak. Kok pucuk tanaman. Nek sejengkang, sak cengkang berarti ngeten. Riyen ora enten ukuran nggih, Pak. Enten seketi, enten segemuk, enten sekilan, secengkang, enten sekilan, enten sedekah lah ngoten tiyang Jawa niku nggih. Nek sak ngeten niku mboten napa nang ngene kok suwe. Jadi mendhet secengkang dari pucuk tanaman. Niki. Sampun? Lah niki sing angel niki lho ukuran kremet niki lho. Angel niku teng ukuran kremet. Padahal kremet iki niku dinabur rasa pangrasa. Aneh teng mriku biosakane niku, Pak. Jane kan luwih cepet nek diceprot apa di blender ngoten niki. Nyatane mboten. Kedah dipijet secara manual dengan telapak tangan, dengan kedua telapak tangan. Harus dipijet di dalam air dengan kedua telapak tangan. Menawi dipun keparengaken kula tak nyebut ngendikane Pak Ansar, yang dinamakan ekstraksi biomasa niku adalah menggabungkan sel baik dari tanaman dengan sel baik dari si pembuat, diekstrak di dalam air, jadilah biosaka sebagai eksitor. Apa yo iso sel tanaman karo sel manungsa iku didadekno siji? Sel menika barang ingkang saged lembut nggih Pak nggih. Sel menika kan bagian dari kehidupan, bagian dari makhluk hidup yang sangat kecil. Mungkin rumput ini juga terdiri dari triliunan atau jutaan triliun sel. Manusia juga terdiri dari triliunan sel. Kalau barang yang kecil kenapa tidak bisa keluar? Bukankah di setiap daun ini ada stomata yang selalu terbuka? Jenengan Pak Nur? Bukankah pada kulit kita juga ada pori-pori yang selalu terbuka? Bukankah Tuhan itu Maha Isa Iso? Gusti Allah itu Maha Bisa, Gusti Allah itu Isa Iso. Nek jenengan kersakaken dikabulke. Jadi digabungkan antara yang ilmiah dengan hal yang bersifat spiritual. Ora nek barang mokal nek Gusti Allah niku ngersake. Ngoten nggih. Jadi diekstrak di dalam air, digabungkan antara sel baik dari tanaman dengan sel baik dari manusia. Sel baik dari tanaman itu diwujudkan dengan diekspresikan, diwujudkan dengan bentuk daunnya yang hijau royo-royo, bebas hama penyakit. Ini dia sedang menampakkan selnya yang paling baik. Manusia setiap saat selnya juga mempengaruhi sikap hati orangnya sendiri. Sel baik pada manusia mempengaruhi perilaku hati. Oleh rasa nanti akan terpancar lewat wajah. Pun toh Pak, tek ayune dinok debreng lah nek lagi ra duit ketok elik. Lah mbok ayune kaya napa nek lagi muring-muring tetep ketok elik. Jenengan nek saiki ganteng lah ketok mesam-mesem nek lagi diamuk wong wedok tetep ketok elik. Artinya apa? Sel baik itu bisa berubah setiap saat sesuai dengan kondisi lingkungan. Makanya ketika mengambil bahan ini adalah diambil pada saat tanaman menampakkan dirinya yang terbaik. Ijo royo-royo, meleng-meleng, sembringan. Lah, menusanya dia ketika sedang membuat biosaka juga harus dalam kondisi yang ati kepenak, pikiran lagi ora ruwet. Usahakan dalam suasana hati yang paling kepenak. Lepaskan segala uwet ing alam dunya nek jenengan badhe ndamel biosaka niki. Awet napa, Pak? Nalika jenengan damel biosakan iki, siji, ora kena digenteni tangan liya. Misalnya kok jenengan kesel enten ngerti, "Bu, genteni, Bu, aku tak tuku rokok," mboten saged. Posisi tangan harus selalu nempel pada bahan ini sampai menghasilkan cairan yang homogen. Mboten saged digenteni. Ketika jenengan sudah memutuskan untuk membuat biosaka di satu titik, mboten saged digawa pindah. Ane kene rada panas iki, ayo dipotong, dipindah mburi, mboten saged. Nek ngendikane Pak Manurung, karena nanti ada perubahan pada hasil remasan yang dipengaruhi oleh agroklimat dan agroekosistem. Tapi kalau mboten mudeng blas ngoten niku napa karepe. Mulane tidak diperbolehkan pindah-pindah tempat. Siji, ora kenek ganteni tangan, loro, ora kenek mondak-mandek, telu, ora kenek pindah nggon. Sampai menghasilkan remasan yang homogen. Wonten ingkang badhe dipun tangketaken? Nggih. Untuk pertama kali airnya kita akan pakai kalau semua ada kaporitnya, nggak ngaruh atau dan untuk pembuatan sampai terjadinya perubahan warna itu memerlukan tergantung hati kita sampai berubah warna maksimal berapa? Sampun, Pak. Terima kasih. Usahakan menggunakan air yang tidak tercampur dengan bahan kimia apapun. Air PAM kurang bagus. Akan lebih bagus kalau menggunakan sumur. Air hujan. Air hujan. Niku langkung sae. Wah, tak tukokne anu Aqua, aku tak tukokne Le Minerale. Pun mboten usah. Kalau ada yang murah, kenapa harus yang mahal? Kalau ada yang mudah, kenapa harus yang sulit? Ya? Wong paribasane kok kalene ketok bening, teng sawah nyiduk iki kaget. Tapi langkung sae nek ngangge toya udan utawi banyu sumur. Perubahan warna. Perubahan warna tidak masuk dalam kategori untuk menentukan biosaka itu jadi atau tidak. Perubahan warna akan terjadi setelah 24 jam dibotolin, 24 jam kali 2, 24 jam kali 3, 24 jam kali 4, seterusnya. Sampai dia mandek pada umur 24 jam kali 7. Ini sudah umur 2 bulan. Ya, pun mentok ngeten iki. Ini baru saya bikin tanggal 25 bulan 10. Ya. Yang ini sekitar 1,5 bulan. Nah, kenapa perubahan warna itu tidak mengaruhi? Karena itu dipengaruhi oleh bahan yang kita buat. Pengaruh warna itu dari bahan yang kita buat. Kuncine mboten ngetokaken gas. Niku biosakane jenengan wis berhasil. Atik enek undapane, atik rupane molah-malih, niku tetep jadi. Tapi nek pun jenengan simpen kok ngetokke gas, mbok jadi POC. Cara penggunaannya dikocorkan, diencerkan dengan air, disiramkan pada akar tanaman. Mboten saged disemprotaken. Nek mboten, ya. Jadi walaupun tidak jadi, masih bisa bermanfaat. Ini ya, perubahan warna endapan itu tidak mempengaruhi kualitas biosaka. Biosaka hanya satu saja yang dibutuhkan, tidak terjadi fermentasi selama penyimpanan. Buktinya nek terjadi fermentasi, nek pun jenengan tutup sedina sewengi, rong dina rong bengi, pertama saged didetek saking botole. Biasanya botolnya semakin hari semakin kencang. Mungkin nek pun dibuka jenengan mireng swara gas ingkang medal kados Sprite napa Coca-Cola. Terus aromanya menjadi busuk. Tur nek jenengan telaten ngamati setiap saat yang Akan terjadi fermentasi niku selalu ada buih-buih kecil dari dasar botol naik ke atas. Terus tanpa berhenti. Gelembung-gelembung kecil dari bawah naik ke atas. Suwe-suwe botolnya kenceng. Engko sesuk golek, soalnya nikine bendul. Sampun? Sampun. Perlu dibuka. Dalam Perlu dibuka nggak tutupnya? Tutupnya? Tutupnya. Ya, untuk mengetahui besokannya jenengan ini berkualitas nopo mboten, usahakan 3 hari 3 malam baru dibuka. Pada prinsipnya Biosaka setelah selesai peremasan sudah menghasilkan cairan yang homogen pun dadi. Langsung disemprotke. Niku cara paling aman. Tapi wong pripun? Wong nyemprote per tangki niku mek 40 mili untuk padi dan jagung. 1 hektar cuma membutuhkan 4 tangki. Padahal sekali damel paling boten ada 500 mili, 600 mili. Untuk cabai, tomat, kacang panjang, semongko, timun, namun membutuhkan 20 mili per tangki 15 liter. Penyemprotannya harus dengan cara kabur, posisi setik 1 meter di atas tanaman dengan posisi nozzle menghadap ke atas. Niki nek jenengan berhasil ndamel Biosaka, Pak. Sing abot dadi eneng, sing larang dadi murah. Karena dari SOP cara aplikasi kok dadi murah, bahannya sak damel piyambak. Kebutuhan air per hektar sedikit sekali. 1 hektar hanya membutuhkan 4 tangki kali 15 liter, berarti 1 hektar cuma membutuhkan 60 liter air. Padahal itu nek cara sakniki, cara wong nyemprot sakniki paling betul 30 tangki nggih per hektar. Wong biasane klomoh ngoten nek nyemprot. Nggih. Tapi mungkin itu dibahas, kersane boten tumpang tindih, menawi dipun keparengaken kula tak ngaturi contoh seberapa kuat remasan rumput niki dalam air. Paham nggih? Amin, Pak. Astane jenengan namung damel lancang-lancang. Asta ingkang kiwa nyekel bongkote, asta ingkang tengen nyekel di sini. Upami niki bongkote, tekanannya mung sak menten niki, Pak. Namung ngeten niki tok. Koyok-koyok rasane jenengan niki metu temenan. Namung ngeten niki, Pak. Mboten ngeten lho, Pak. Nggih. Nek ngene iki rasane mlayan tekan dindi niki. Nggih. Mboten urute, rasane niki. Berarti tidak sampai mengeluarkan istilahnya napa nih, getahnya ya, Pak, ya? Nggih, ngoten mawon kira-kira. Sak menten, Pak, nggih. Amit, Pak. Namung ngeten iki, Pak. Sak menten iki. Enggak mijeti bojo temu. Ah, persis. Iya, Pak, ya. Malah koyo kowe ayo. Nah, ngoten lho, Pak. Gampangane ngoten, Pak. Biasane rada kasar sih. Nah, kasar. Tapi nek bojo nom rada alus. Sak menten, Pak, nggih. Enggak sampai Bisa, rusak. bisa Ya, kira. kan. Gitu. Ini kan Gini, Pak, coba pakarnya gini ini, saja. Pak. Jadi tidak sampai rusak sampai mengeluarkan apa getah ya. Dengan asumsi yang kita tekan dari sini tidak keluar dari sini, tapi betul-betul lewat pucuk. Begini, Pak, nek betul lewat pucuk ini gimana? Bisa 15 menit, bisa 20 menit, bisa 30 menit. Kantun keikhlasan jenengan. Semakin dirusuh, semakin doyo-doyo, semakin suwi. Iya. Tapi jenengan nek nyantai, guyon, malah gampang jadi. Biasanya nek gampang guyon gampang jadi ya, Mas. Siap. Sampun ta nggih? Siap, siap. Ya, pun lagi kali guyon mawon kula boten saged serius. Asumsinya ada sel dan partikel dari akar yang terhilangkan. Ya. Menawi dipun keparengaken ingkang sampun kula aturi contoh saged kancane ditulari teng kancane. Mungkin untuk sampai itu sekali ini. Sampun, Pak, nggih. Ingkang dereng kedemek nyuwun didemek kancane dhewe. Nggih. Kira-kira sak monten niku. Mula kula wau kula matur, ini adalah mengambil sel baik dari tanaman digabungkan dengan sel baik dari diri kita, diekstrak di dalam air, selanjutnya kita pasang pada tanaman kita sehingga kecerdasan dari tanaman, sel kecerdasan dari tanaman dengan sel kecerdasan dari diri kita kita pasang di tanaman kita sehingga tanaman kita menjadi cerdas. Akhirnya seluruh bagian tanaman ini menjadi cerdas dan akan bekerja secara maksimal. Daun akan bekerja secara maksimal dengan segala kecerdasannya, batang akan bekerja secara maksimal dengan segala kecerdasannya, akar akan bekerja secara maksimal dengan segala kecerdasannya karena kita tambahi dari tumbuhan yang terseleksi dan ketulusan hati kita. Wonten ingkang badhe dipun tangkletaken? Pak. Niki Nggih. Ya nih apa nih, Biosaka ini fungsinya apa? Kan bukan pupuk, bukan pestisida. Nah, gitu nomor satu, Pak. Untuk yang kedua, percampuran air sama bahan itu berapa liter sama berapa kilo. Yang ketiga itu untuk pemakaian dalam aplikasi ini sudah bisa dipakai dalam berapa hari. Terima kasih, Pak. Terima kasih, Bapak. Biosaka itu bukan pupuk, bukan hormon, bukan enzim, juga bukan apa-apa. Biosaka itu adalah berperan sebagai elisitor. Elisitor niku sing paling gampang padanane napa, Pak Nuk, nggih? Sinyal, Pak. Antena, Pak. Antena nggih. Sinyal. Jadi semacam sinyal. Sehingga tanaman kita menjadi responsif, reaktif terhadap perubahan yang terjadi di sekitarnya. Rada angel, Pak, nek diilmiahke. Bahasa paling sederhana saja yang mudah dicerna. Bahasa paling yang sederhana, membuat tanaman yang jenengan menjadi sehat. Dari daun, batang tanaman sampai akar menjadi sehat. Nek tanduran jenengan wis sehat, oyot iso luru pangan dhewe, daun juga bisa mencari makanan dari udara. Ngoten, Pak? Nggih. Awake nggih dadi kuat. Pun dibayangke mawon kalih wong sing lagi ora sehat. Wong sing lagi ora sehat iki dahar ya ndadak kudu diladeni, ngunjuk nggih ndadak diladeni. Nggih, Pak. Adus ya ndadak diuntekke banyu, masih perlu obat-obatan sing regane larang niku wong nek lagi ora sehat. Masih lagi tidak bisa menghasilkan, tidak bisa berproduksi dengan baik. Wong iku nek lagi lara mbok maune niku nek nukang sedina paribasane iso masang boto 2000, nek lagi lara tetep ya ora iso. Nggih, Pak, nggih. Artinya apa? Menungso karo tanduran iki padha. Menungso nek lagi lara iku ya butuh biaya tambahan, juga tidak bisa menghasilkan sesuatu yang baik. Tidak bisa berkarya dengan baik. Tanduran nek lara iku ya butuh biaya tambahan, juga perlu tambahan makanan ekstra. Saged dipun pahami, Pak? Terus wau napa maneh, Pak? Ukurane. Ya. Niki lho, Pak. Jadi Pak Ansar itu menggunakan bahasa petani, bukan bahasa akademisi, bukan bahasa peneliti. Ukurannya nek njupuk barang niki secengkang utawa sekilan. Gampang kan, Pak? Jumlahe piro? 5 iji, 5 jenis. Nek wis terkumpul 5 jenis akeh piro? Setekem cilik iku nggo 3 liter banyu, setekem gedhe nggo 5 liter. Pun panggih kan? Kepenak kan, Pak? Ora perlu ditimbang, ora perlu diukur. Jadi kearifan lokal yang selama ini kita tinggalkan itu, Pak, malah dadeke wangi urip iku. Padahal kok cara ukuran timbangan itu jajane ndek mono lak pun enten, Pak. Seketi, segemuk, secengkang, sekilan, sedepo, sebau. Sak menten iki sebau, Pak. Kepenak kan iku ukuran. Terus napa malih, Bapak? Monggo. Dalam budidaya itu loh, itu kira-kira berapa yang maksimal? Permasan nggih, Pak, nggih. Permasan tergantung bahan dan suasana hati jenengan. Nek jenengan doyo-doyo, buru-buru, grusu, biasanya malah sok suwi, Pak. Tapi nek jenengan rileks, nggih, nyantai, fokus pada yang digawe, bahkan fokus kepada yang gawe. Fokus kepada yang menciptakan ini. Fokus yang menciptakan diri kita. Nyuwun pangestune, nyuwun ridhone, mbok menawi langkung cepet, Pak. Kira-kira berapa menit? Biasanya 15 sampai 30 menit. Sampun? Monggo. Untuk lima jenis itu dijadikan satu apa lain-lain, Pak? Untuk lima jenis itu dijadikan satu, setelah terkumpul dengan ukuran sebetem cilik, ini bisa diremas di dalam air sebanyak 3 liter. Nek wis terkumpul dari lima jenis atau lebih, terkumpul sebetem gede, bisa diremes di dalam air 5 liter. Berarti enggak satu jenis Lima jenis, Bapak, minimal disatukan. Terus cara pengaplikasian itu waktu tanaman? Waktu aplikasinya pada jagung umur 2 minggu HST. Kira-kira godong 4, nek mboten godong 5 niku. 2 minggu sesudah tanam untuk jagung. Untuk padi 10 hari sesudah tanam. Terus cuma satu kali itu aja sudah cukup? Penyemprotannya dengan sekedul sepasar utawa seminggu. Sepasar niku nek pendak pon nggih pendak pon, nek pendak lagi nggih pendak lagi. Seminggu nek pendak Senen nggih pendak Senen, ngangge ukuran dina nggih monggo, ngangge ukuran pasaran nggih monggo. Artinya apa? Paling cepat 5 hari sekali, paling sulit seminggu sepisan. Biasanya untuk padi dan jagung itu sampai 7 atau 8 kali spraying. 7, 8 kali penyemprotan. Dalam nggih cobi mungkin dibuktekaken, kira-kira nek parine iku disemprot mulai umur 10 dina, nek wis disemprot ping 6 ku kondisine kaya, dibuktekaken mawon nggih. Dibuktekaken mawon. Mungkin malah dadi tambah ilmu. Nek mau tak semprot mulai umur sedina, umur 10 dina tak semprot, terus tak semprot iku pendak pasar, iki wis tak semprot ping 4, tandurku kondisine dadi kaya ngene. Ngaten. Jadi ini berarti gak pasti. Waktu yang tepat adalah jam 2 sampai jam 4 sore karena memanfaatkan angin. Kalau untuk manfaatnya ini, Pak, semakin lama itu lebih bagus atau gimana ini waktunya, Biosaka, Pak? Iya, Pak. Biosaka kualitasnya tergantung dari bahan dan si pembuatnya. Mulane kula kewang matur, niki keuntungan bejo kemayangan petani niki. Biosaka niku mboten saged didamel ngangge alat pabrikan. Kualitasnya tidak bisa menggunakan standar SNI. Bapak, Ibu, niki ketoke padha telu niki nggih. Tapi mboten padha, Pak. Bloko soto mawon. Niki mboten jadi, Pak. Mun dibuka ping pinten iki wau? Mun dibuka ten mriki, mun dibuka niki pun nang meteng malih botole pun atos. Karo nesu enggak ini. Nggih, kula bloko suta mawon. Tidak selamanya kula ndamel biosaka nggih dadi. Mulane sing paling aman gawe ketok dadi semprotno. Turahane disimpen, dene sok pasar ngarep, minggu ngarep ora metu gase sok alhamdulillah, nek metu gase dadi POC. Berarti untuk mengetahui jajan jejaknya warna atau ya tegas? Homogen, Pak. Ya. Homogen. Pengertiannya homogen, cobi Pak jenengan terjemahan, Pak, homogen itu. Nah, bisa dikatakan jadi pada saat membuat biosaka adalah menghasilkan cairan yang homogen. Maksudnya homogen itu dari beberapa jenis gulma dengan warnanya masing-masing menyatu menjadi satu sehingga sulit dipisah-pisahkan dari warna asli maupun rasanya. Nek dari bahan yang ijo royo-royo ngeten iki kok jenengan remes, asli ya ijo. Berarti homogen apa mboten? Mboten, karena masih mewakili warna. Bahannya maunya kok pahit, kok ya pahit kabeh. Artinya apa? Nggih saged homogen. Artinya homogen itu dari tercampurnya beberapa warna dan rasa yang terkandung dalam bahan ini tidak bisa dipisah-pisahkan. Nek cara gampangnya ngeten iki lho, Pak. Niki mulai kok botol ngandhap ngantos inggil warnane padha napa mboten? Bu? Niki pun saged diwastani homogen. Kecuali kalau di dalam botol ini warnanya pelangi, ngisor rada buthek, engko dhuwur rada bening sithik, engko dhuwure bening. Niku namanya mboten homogen. Pun nek cara sing paling gampang mawon nggih. Nek pun diadek botol dari dasar botol sampai ke ujung warnanya merata. Sampun? Nggih, monggo. Hanya Pak, ini kan produk orang mistik sih ini. Ini apa? Yang nyemprot bukan kita, orang lain, atau mungkin buat orang lain yang kita pakai Kerja. Yang nyemprotnya wong liya saged. Bisa kalau yang menyemprotkan orang lain. Kalau yang buat orang lain, Kalau yang membuat orang lain gantian tangan tidak bisa. Gantian tangan jenengan kesebut genteni, "Bu, aku tak ngudut sik," mboten saged. Kalau Kenapa kok harus memanfaatkan angin? Ngoten nggih. Kenapa kok harus memanfaatkan angin? Niki rada tahayul, tapi ampun jenengan percaya. Di acara guyon mawon jenengan saged kalih dahar jajane. Kenapa kok memanfaatkan angin? Kok ngenteni nek enek angin gini yo. Dak isu pinu adem. Angin diawali dari cobi. Nek jenengan nate emot kisah Isra Mi'raj Kanjeng Nabi dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, terus munggah ke Sidratil Muntaha. Kira-kira niki yang dijadikan ukuran niki kecepatan angin napa nggih? Kecepatan angin. Nggih. Berarti angin. Kuncine angin. Jenengan nek ndongake sedulure sing teng Sumatera napa teng Irian napa teng Malaysia, kira-kira donga niku digawa angin napa digawa truk napa digawa pegepos? Digawa angin. Nek jenengan nate pireng kena angin-angin niku wetenge gedhe. Kira-kira nek ning jero weteng hari enek pakune, enek rambute niku kira-kira mlebune lewat angin napa lewat pegepos? Angin. Ada keistimewaan di dalam angin itu. Nggih? Transportasi niku sing paling lancar lewat angin, lewat darat atau lewat laut? Lewat angin. Tapi ampun jenengan percaya. Niki guyon tanpa waton. Nggih, Pak nggih? Sampun? Sampun. Nggih, monggo, Pak. Itu tadi biosaka ini kan bukan pestisida, bukan pupuk, terus kemudian juga ada fungisida atau bukan semua itu ya, Pak. Nggih. Nah, untuk ya ini contoh saja lah ya. Nggih. Karena kita itu kan berpacu dengan hasil. Apalagi seorang penyewa. Nggih. Itu jangkanya ada waktunya, kemudian kami harus mendapatkan hasil yang baik. Nggih. Sebetulnya ini bagus, Pak, Nggih. karena itu kan di situ disebutkan bahwa untuk merangsang sel-sel pada tanaman sehingga dapat tumbuh dengan baik. Bagus ini sebetulnya. Cuman ini yang saya tanyakan. Berarti kita masih katakan menggunakan pupuk masih sama seperti itu. Terus pestisida begitu ada serangan wereng juga kita semprot pakai kimia, organik atau anorganik lah ya. Nah, terus semuanya masih kita seperti itu atau nanti ke depannya Itu bisa mengurangi itu semua. Sehingga biaya kita lebih ringan. Sampun Bapak? Sampun. Biosaka lahir bukan karena antipati terhadap bahan-bahan kimia yang ada kaitannya dengan tanaman kita. Biosaka lahir bukan untuk melawan pupuk kimia maupun pestisida kimia. Biosaka lahir dari keprihatinan seorang anak petani yang namanya Ansar, yang dalam usaha taninya setiap petani di Indonesia biaya produksinya selalu tinggi, sehingga pas panen ora kebagian apa-apa. Lahirlah Biosaka ini. Nek jenengan badhe menggunakan pupuk kimia silahkan, mau menggunakan pestisida kimia silahkan, tapi nek tandurane jenengan pun sehat karena Biosaka, lan dadak nopo kok ngetokke biaya. Kalau 1 hektar biasanya dipupuk 500 kilo, 600 kilo, kalau menggunakan 300 kilo hasilnya sudah bagus, kenapa harus mengeluarkan biaya? Kalau satu musim biasanya nyemprot 10 kali, kalau disemprot dengan pestisida 3-4 kali sudah selamat, kenapa dadak peng 7 peng 8? Sampun Bapak? Jadi ini Pak, mungkin permasalahannya. Dalam? Ini kita sharing aja ya. Nggih. Jadi permasalahannya kan gini Pak. Kita itu mungkin katakan saya di Purworejo. Udahlah, aku pakai Biosaka. Tetapi tetangga-tetangga ini kan juga belum Pak. Orang semua nyerang, kan gitu. Nah, apakah sudah yakin bahwa yang kita Biosaka itu tidak kena serangan wereng? Tidak ada yang menjamin. Di dunia ini tidak ada yang pasti dan tidak ada yang menjamin dari perbuatan manusia. Yang pasti hanya perubahan. Dalam dunia itu yang pasti cuma satu, perubahan. Sing saiki diarani ora ana gunane, sing mbek-mbek iki diarani ora ana gunane, uripe disia-sia. Alhamdulillah hari ini ada manfaatnya. Sapa sing ngira, sapa sing nyangka nek sing jenenge alang-alang niku kok ya ana gunane. Aja meneh kok dieloki roh emang kaya mbah kok. Suket grintingan pun to Pak, suket grintingan iki ya Allah Gusti. Pun angel kaya mbah niku grintingan niku Pak nggih. Tuwas sak rose ya tukul lho. Kendep-pendem banyu ya urip, ketiga ya urip. Pun to. Teki nggih mboten. Berarti ini ya Pak, untuk membuktikan bahwa itu betul-betul istilahnya efektif, kita perlu uji coba berkali-kali ya. Nggih, nggih. Yang luas kan gitu. Nggih, ngapunten Pak nggih. Niki wektune Jumat. Mungkin nek menawi saged ngobrol malih sak sampunipun Jumatan. Nggih, ngobrol sak sampunipun Jumatan kalih ngopi Mbak Retno nggih. Sampun saking kula wonten mawon riyin, kula namung titaing sawantah mbok menawi wonten salahing langkah kelanturing atur nyuwun sih agunging samudra pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih atas pemaparan yang sangat menarik. Terlihat dari antusias para petani yang banyak bertanya, dan saya yakin petani mas, bapak-bapak, ibu-ibu di sini masih banyak yang ingin ditanyakan ya. Begini saja agar materi yang disampaikan oleh Pak Suwardi lebih bisa kita terima dan nantinya bisa kita aplikasikan ke lahan jenengan-jenengan, kita langsung ke praktek mawon Pak. Oke, mungkin dibantu teman-teman dan dibimbing oleh Pak Suwardi, kita langsung ke praktek untuk pembuatan biosaka. Monggo Bapak Ibu. Tapi Bapak, niki kula nyuwun sampel niki nek kangge kula bisa 7 liter air. Semeter iki. Bisa 7 Tes 1 1 1. Oke. Lebih dari bahan ini jenengan bagi menjadi 3. Didum rata sisikan. Niki sebagian, atau dijadikan 4 bagian. Niki didum 4, niki didum 4, niki didum 4, niki didum 4, mengke didamel piyambak-piyambak. Tapi sakderenge monggo dihubungaken. Kira-kira barang-barang ini jenengan pun kenal. Terus tiga. Sekawan, Pak. Empat. Nggih. Dibagi papat mawon. Nggih, Pak. Mboten usah kata-kata. Oke. Ya dibagi lima lah ya apa. Sementen ya, Pak. Nanti kan masih ada lagi. Gimana, Pak? Masih ada banyak lagi kan campurannya. Minimal kan segini. Iya. Jadi dikurangi lagi ya. Tadi kan sudah ada penyampaian bahan harus bebas sama penyakit. Ya. Nah, ini kalau turun jenengan, cobi ini dipilih yang bebas sama dan penyakit. Monggo sareng-sareng. Nek niki mbok menawi sampun terseleksi, kondadah wau nggih pun dipilih, teng omah nggih dipilih malih. Jadi biasanya kula ngoten, Pak. Jadi nek pun teng omah kalih rokokan adem niku rada tenang pikiran. Lima ada apa? Lima ada apa? Makin Lima banyak. jenis. Lima bahan. Dua, tiga, empat, lima. Biar semakin banyak biar praktek. Nang gede cok ana kita mau tos. Itu wis akeh. Wis ora. Lima. Sithik-sithik lah nek rata nggih, Pak. Nggih, Kayak wong ngedum ingkung niku. Sing diundang wong 40 ibuke ya siji, sing diundang wong 10 ibuke ya siji. Kurang bukan di sini. Ini ya. Iya, boleh. Rapat ini sudah empat. Wedusan ya, Pak. Nggih. Gedung wedusan Gedung wedusan. iki. Wedusan niku, Pak, jenenge, Pak. Nggih, gedung Pundi, Pak? Nggih, Pak. Menjangan, Pak. Menjangan. Ora wedusan. Menjangan. Menunggu sering wong Jawa. Menjangan. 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 Mawa desa mawa Nggih. Nggih, Pak. Bisa monggo mawon. Sing penting jenengan paham bentuke iki lah. Nggih, nggih. Ujungnya Pak. Ujungnya di sini semua. Oh, betul. Oh, iya. Kalau iki ya tahan ketiga tetep urip ya. Nggih. Ya wedhus ya setok ya. Asale mboten ngolah aleh. Aku ndodok. Mangke ndodok kesel ning aleh gak ndok. Nggih, nggih, Mas. Nggih. Usahakan jenengan nek ndamel cari gulma yang berdaun sempit. Oh, Maksimal 2/3, nanti yang sepertiga gulma berdaun lebar. Ini namanya gulma berdaun lebar. nggih, sepertigane nggih. Nggih. Yang 2/3 ngangge gulma berdaun Daun sempit. Kabeh totek alangan, Alang-alang. ulangan. Kalau yang berdaun lebar, usahakan yang daunnya niki tipis dan pendek. Cepat layu anu niku apa? Tipis ndek. Tipis kok ngandel Berubah kaya warnanya. jenis krokot. Biasanya mengke metu gase, Pak. Jadi nanti jenengan ajeng pinter karepe dhewe karena sering berlatih. Karep niteni. Pinter karena niteni. Udah layu gimana? 2 hari nggak bisa. Biasanya sing.